Nggih, menika manuk kutut nggih Pak Dar. Manuke mboten namung wedok, sepasang. Empret. Mosok sakmono gedene empret kuwi? Monggo Mas Adibei supados mboten mengantuk. Sak menika panjenengan dados manuk. Manuk gemak monggo. Oke lah kalau begitu. Wayahe wos lingse wangi semuka pusat. Jadi dikongkon manggung yo. Oke. Manut. Manut. Cai manut. Cai manut nggih. Prakutute. Haraso. Manuk lanang barang dek keringan abang keringan lagi lah kayak cewek ceklik ya mas ceklik Pak Dar enggak pak protokol serba bisa rong yuto setengah jenengan kan protokol pilihan pak monggo pak pilihan terakhir enggak pak? Lagi pilihan terakhir pak enggak pak? Enten niki tulisannya enggak? Oh mboten kerso pak jenengan pianton mriki nggih tanggap ing sasmita. Heeh. Kene kutut manggung. Ta cilik-cilik to. Yo ngerti yo Mas. Backing vokal. Backing vokal. Gawan kong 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 oh, orang ngono lho orang munggah kok kong kong nah
sugeng rawuh ipun para tamu wengi wengi Nun. Panjenenganmu kutut panggung langsung enek surat. Surat tagihan apa surat apa? Gendahke. Mak teratap lho iki. Tanggal papat tok. Saking Mbah Tris. Mbah Tris. Nyuwun jineman glatik glinding. Glatik inceng-inceng Mas niku. Glatik inceng-inceng. Glatik inceng-inceng. Oh, beda kok karo glatik glinding. Beda. Nggih niku senengane inceng-inceng. Iki ana bebungah kanggo sliramu. Paling ora ya 100 lek angel. 70.000. Mosok 70 Mas, ora genep po? Waduh. Mbah Tris iki lho, Mbah Tris lho. Lah ning ya kanca-kanca wis gak apa-apa durung aku ora wani nampani. Lah piye? Kok gek urung. Urung piye? Urung nampa kok gek urung dadi ya. Sekedap mengke dipun tingali riyen nggih, Pak. Bebungahipun matur sembah nuwun sampun kula tampi sak rencang menika. Gladhek inceng-inceng. Ombe hatta omben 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 hatta omben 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 hatta jojo bapak Mbah Tris kimbian anu nopo namine pemidanget setia RRI. Oh mak ya ke soale gladhek inceng-inceng ki biyen nate nggih lomba niku wonten RRI Kartosuro. Surakarta lan tuh Pak. Pakan hatta pakan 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 hatta pakan wong didol lho Mas. Iya sing ngrekoke gemes. Cengkok kemedol ngono aja kemampleng. Didol lho Mas iki. Oh, sing kemedol to. Iki kita itu dikaryakan oleh Ersa Musik. Yo wis. Nek kemedol yo anggere gak kemedol. Kutute Oh,
sinjen kau pusat. Cucuknya terus dijaluki gladhek inceng-inceng kok. Lah ngene lho, Jeng. Anane Mbah Triski nyuwun gladhek inceng-inceng wis memandang sliramu ki mumpuni, ngono lho. Nggih, kula mulih gadah catetane ning mbuh. Aku jujur, jeneke. Niko nggih nate nderek Pak Dalang nginggil niko ngerti-ngerti ya muni kuwi. Aku duwe catetane. Duwe padak. Duwe padake. Sinden kok pusat kebugaran kok. Ngunine piye to iki? Nggih enten niki Mbah. Late injeng injeng angin jeng jeng niku enek kabeh. Ning yo ngunine piye to iki? Nggih mengke gampil, mengke saged dipun kondisikan bersama teman-teman yo Mas. Betul betul. Aduh, sak meneh bener ora iki, Mang? Pas. Lae papa. Jalan.